gak? Enggak lah, Dek. Lagi kerja bayaran seminggu wis nyekel duwe tali kotak. Aduh duh. Biyen mula sliramu wis tak aturi Wis tak aturi. golek bojo sing welas tresno sejati pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo Nanging piye kepikir wis kebeco. alae ngejak kaya ngene Ibaratku bakal dadi sago. Mula kekonku iki tanpa upama. Ngerti ngono lamaranmu sing tak tampa. kabeh iki ora perlu diketuni janjiku biyen aku saku ngenteni Lelan aku mergo dadi jodone. ra kena prawane tak enteni randane Ora nyono sampeyan sabar ngenteni. Nyatane tresnamu tulus lan suci. Sing tak suwono sing gedhe pangapurani. antum tresno bebojoan selawase monggo ibu-ibu bapak-bapak kerduse ditaleni wedhuse ditaleni kerduse diseni wale Mas Halo Bu sawene Bu biyen mulo sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane saiki digawe lara ora urung saiki dadi rondo ya monggo ibu-ibu sawere kabeh mau ora perlu diketuni janjiku biyen aku saku ngenteni ora kena prawane tak enteni randane usah Waduh, monggo Bu, sawere Bu. Antum tresno bebojoan selawase antum tresno bebojoan selawase
mungkin Bunda mau bernyanyi. Monggo. Gimana Bunda nyanyi ya? Ditambahi Mas Kris.